waladun soleh. Napa? Waladun soleh, anak sing soleh. Anak sing soleh ki apa? Anak sing yad'ulah, gelem ndongakno wong tuwa loro. Iki anak sing soleh niku dadi besok syafaat nang akhir. وقال أي شيء يعمل الزباب عندي وليس عندي من لبس الدنيا وحسن الآخرة ومن كراماته أنه جلس مرتين يتوضأ فقدر عليه الشرور ورفع رأسه فقد العشور ذلك وغسل ثوبه قد شرق به di mana saja taqwallah, di mana saja jujur, amanah, lahir batin. Ingat, kita berdakwah nanti bekalnya ulama salaf, berarti kita harus punya ilmu tinggi. Nek mondo ya sampai iso ngaji Quran temenan, nek ngapalno apal temenan, nek sekolah sampai tamat dadi sarjana. Ya. Terus pokoknya dia dadi wong aja nek gak anu yo nyambut gawe akas sing temen akas. Nih, akas dibarengi ndonga. Wisuda santri angkatan surat keputusan tentang pengesahan wisuda santri haflah akhir sana Pondok Pesantren Al Multazam 2 Sambiroto Suko Mojokerto.